Iki Mas Hermanto nyuwun gending dalang sapa nyono podang kuning sampai kintet rondo Banyuwangi terakhir sampai gunung. Boten dari iki kawasan iki. Nggih. Masyarakat jangan saya
Yen sinawang bisa
Jadi Pak Lurah unggahno jadi. Pun kuwatir. Oh, Pak Lurah kok. Saya tahu enggak. Tak celuke Pak Lurah. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, Pak Lurah monggo mriki. Monggo derek. Geni campur-campur sari. Kediri lewat Mojokerto sampeyan mriki Pak Lurah nyuwun geni-geni napa Nggih monggo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah saya penghormatan cari panitia memang ngono kok. Aku lagi mantun Pak Polo sakniki Pak Lurah. Mas Pak Lurah itu kok kayak dari dhewe. Lemes deh. Aduh iki lho, terus dikandani kok. Wong kena krungu ngene iki lho ya Allah. Alhamdulillah. Napa Pak? Nggih monggo mriki. Lho sampun. Dingin apa sampun dari Mbak Nur. Nggih. Napa gemes? Gemes mandate tembang kopi. Nggih kan. Terus napa pepilut? Gendinge sampun. Nggih. Oh wis dari itu mau. Terus kan. Kan 3 lagu lho nggih. Nggih. Nggih kan 3 lagu. Nggih. Berkuatir nanti karo-karo lho gak mriki malih. Joget mriki malih iki.
langsung pamit mulai Mas. Nggih. Thank you.
matur suwun sanget wigatosane Bapak Ibu sedaya. Nggih kula atus gendhing utawi lagu. Kula saking panjenengan nyuwun agungipun sakarepipun. Tari remo kula aturi semanten idina siratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti waktu Cik long wis cik lo cik monggo wis ya.